Wong sing duwite akeh ae lho saiki haji langsung pakai visa furoda kemarin ya ruwet, gak iso berangkat. Apa maneh sampean gak patek duwe duit. Lah, nek reguler iki lho antriane wis sak ndukure 40 tahun sampai 60 tahun, 70 tahun. Saiki umurmu wis 65, antri daftar reguler 60 tahun, berarti meneh berangkat 125 tahun umurmu. Tutuk tah umurmu sakmono. Makanya aku gak wani ndongakno sampeyan, soalnya tak dongakno umroh ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, orang kalau masuk Masjid Nabawi, yang menjadi target dan tujuan utama pasti raudhah. Pokoke lek nduk Masjid Nabawi, sing digeleki pertama mesti raudhah. Endi sih raudhah? Endi raudhah? Mesti kepengin nang raudhah. Kenapa? Gini, jamaah sekalian, selesai membangun Masjid Nabawi, Rasulullah tidak mengeluarkan doa istimewa. Doanya linear. Tapi setelah beliau menentukan raudhah, tempat yang luasnya kurang lebih 16 kali 12 meter, dengan sabda beliau, "Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah." Tempat antara rumahku sampai dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Setelah menentukan raudhah, Rasulullah berdoa dengan doa yang sangat istimewa, dan itu doa diaminkan oleh malaikat Jibril, diaminkan oleh sahabat-sahabat yang utama. "Allahumma ja'al bil Madinah dhi'fai ma ja'alta bi Makkah minal barakah." Ya Allah, jadikanlah Madinah ini berkahnya dua kali lipat dibanding Makkah, sehingga Makkah dengan Madinah barokahnya lebih besar Madinah. Kenapa? Makkah simbol ibadah, Madinah simbol ilmu pengetahuan. Makkah ada Ka'bah, Madinah ada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang andaikan bukan karena Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jagat raya semesta tidak dicipta oleh Allah. Makkah simbol ibadah, Madinah simbol ilmu pengetahuan. Ibadah dengan ilmu lebih utama mana? Ilmu. Al-ilmu bila amalin yakun wal amalu bidunil ilmi la yakun. Sama nek manggut-manggut ngerti ta artine? Ya lek goblok aja macak pinter, malah bingung no wong. Wong gak ngerti kok ngene ngene. Iki bingungno penceramah. Ilmu tanpa amal tetap ada, tapi amal tanpa ilmu nggak diterima dan nggak sah. Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum, kata Rasulullah. Keutamaan orang berilmu dibanding orang ahli ibadah yang tidak alim itu seperti keutamaan Rasulullah dibanding serendah-rendahnya kalian. Fadlul alim alal abid kafadlil qamari lailatul badri ala sairil kawakib. Keutamaannya orang alim dibanding orang ahli ibadah yang tidak alim itu seperti keutamaan rembulan di malam purnama dibanding bintang gemintang. Halo, halo. Lah, beliau Allah yarham Yai Lutfi niku alim, saya tahu persis alim beliau. Bahtsul Masail arek iki kalah terus, golek takbir kalah terus. Jenengan yo kudu iso nerusne Gus Zaki, aja sampai kalah karo abahe, kudu luwih hebat. Gus Fakhrur ambek Yai Anwar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kenapa Raudhah begitu istimewa? Karena di situ Rasulullah membangun pondok pesantren. Di tempat itu Rasulullah mulang ngaji sahabat-sahabatnya. Di tempat itu Rasulullah membangun lembaga pendidikan. Ibu, Bapak, jadi pondok pesantrennya Kanjeng Nabi itu namanya Raudhatun min Riyadil Jannah, taman surga. Maka semua pondok pesantren di muka bumi ini besok pasti akan diangkat ke surga oleh Allah, termasuk Nurul Ihsan Al-Murtadha. Terus wong sing tau mondok nang pesantren insya Allah kabeh mlebu swarga, sak wali santrine. Nek nyumbang. Lek gak nyumbang yo gak iso. Termasuk orang-orang yang ikut berkontribusi dan berpartisipasi dalam perjuangan pondok pesantren, pejabat-pejabat yang ikut mendukung pondok pesantren, termasuk Kapolseke mlebu swarga nek nyumbang. Gak nyumbang yo gak iso. Dan sampean gak tau weruh ngono iku ta? Oh, desa. Ana drone murup abang. Lho, kok apike sik kerlip-kerlip abang. Iku lho arek iku lho. Oh, ayu katrok. Gak enak sampean mari nyawang iku terus nyawang raiku. Berarti raiku mbok bandingno karo iku. Gak nggenah. Wah, aku petentengan nerangno pondok pesantren ngono. Cara aku sing ngremot tak ceblokno raine wae. Gregetno. Diterusno tak gak iki? Jadi pondok pesantren itu mulai ada zaman Rasulullah, sudah ada, sudah. Sudah. Rungokno ta? Ada sahabat Nabi yang la minal ansor wala minal muhajirin. Sahabat-sahabat yang bukan dari sahabat Ansor, bukan dari sahabat Muhajirin. Ini hidupnya di teras, di emper-emper masjid dan di pondok pesantrennya Kanjeng Nabi. Kepala pesantrennya Abdurrahman ibnu Sakhr yang kita kenal dengan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Halo, nyawang iku maneh jembek. Oh. Iku operatore iku ya endel sisan. Malah dindek-ndekno. Wis aku gak digatekno gara-gara iku. Malah dindek-ndekno. Diterusno tak gak iki? Lendo ayat Quran iku lil fuqara illadzina ukhriju min diyarihim iku lho. Wis ta lah, ojo nyawangi ku ae. Sahabat-sahabat yang bukan dari kelompok Ansor, bukan dari kelompok Muhajirin. Ini kepala pondok pesantrennya namanya Abu Hurairah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mpun, mboten usah kursi. Sik kuat aku, pokoke lek aku geblak tanggung jawab arek iki. Wes, kuat aku. Yo gak ilok ana Habib, ana kiai-kiai aku dikon metingkring nang kursi. Wis gak, wis sak kuatku pokoke. Sak kuatku. Lek gak suwe aja disalahno, Gus. Yo meneh kapan-kapan maneh. Yo lek nyelameti Gus Fakhrur ngono meneh kapan-kapan. Lho yo antri sih Gus, antri. Kabeh aku barang yo yo, tapi yo sampeyan disikan. Wong cek gak wedi nang mati ngono lho. Cek gak wedi lapo wedi wong kabeh yo kate mati kok. Ngono lho. Anggitmu lek umure dawa mesti apik ngono ta. Umur dawa nek kakean dosa kaya endi ya wonge teko tagak ngono. Gawe apa cuma oleh dawane tok ngono lho gawe apa. Mangkane Yai Lutfi berangkat disian, moh kesuwen nyawang rupamu mblenger wisan. Timbangane nunggoki wong-wong kakean dosa aku tak berangkat dhisik ngono. Iya, wong nek wis alim parek nang Allah nek ndonga ngono. Allahumma ahyini in kana al-hayatu khairan li wa amitni in kana al-mautu khairan li. Menengoke. Wong nek wis parek nang Allah lek ndonga, ya Allah hidupkan aku kalau memang hidup itu lebih baik bagiku dan matikan aku jika kematian itu terbaik bagiku. Wani sampean ndonga model ngono. Kira wani nek ya Lutfi wani, Gus Fakhrur gak wani. Lek ndonga tawil umurona sing njaluk lek wis dawa-dawa terus kate lapo. Ngono. Wong lagi sakmene wis oleh wedok loro. Lha engko lek didawakno iso dadi tekan papat barang ngono. Menengo boloku. Ya Allah ya Karim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nih, santrine Kanjeng Nabi niku teko adoh-adoh. Ana santri teko Romawi, Banyuwangi. Gorong ana waktu iku Banyuwangi. Gorong sian. Romawi kok Banyuwangi. Saiki dadi negara Jerman, namanya Suhaib Ar-Rumi. Teko Jerman yo mondok nang Madinah nang gone Kanjeng Nabi. Ana santri teko Iran, teko Persia, namanya Salman Al-Farisi. Teko Iran mondok nang gone Kanjeng Nabi. Bahkan ada yang dari Shotgun Afrika, Bilal bin Rabah, mondok nang Kanjeng Nabi. Makanya kiai diarani kiai serius, kiai temen iku nek santrine teko adoh-adoh. Tonton kiai-kiai alim mesti santrine teko adoh-adoh. Mbah Anwar An-Nur santrine mulai Sabang sampai Merauke, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi. Arek iki kari nerusno. Sopo gak iso kari nerusno? Makanya sing kiai temen ya Mbah Yai Anwar. Lha nek iki rodok kiai ngono ae mekan. Wong kari nerusno tok. Ayo coba ngrintiso dhewe, ayo. Iso tagak kaya mbae. Mangkel ya wis kok. Kiai ku lek kiai temen, santrine teko adoh-adoh. Rungokno ta? An-Nur Bululawang. Santrine teko adoh-adoh. Sa Indonesia, bahkan ada beberapa dari luar negeri. Ploso, Lirboyo, Sarang, Langitan. Kiai-kiai sing temen niku. Santrine mesti teko adoh-adoh. Iki lek ana kiai santrine lagi lingkup 2 RT. Ojo kesusu ngaku kiai dhisik. Iku lagi rodok kiai ngono. Wong kadang duwe santri lagi lingkup Cek dulu. Cek. Padha munine. Ayo salan kene, salan kene. Jare disuwuk Gus Fakhrur mati jare. Ya wis gak apa-apa, ngandel ae aku ngandel. Ngandel ae. Lamun mandi yo mbae sing mandi, gak kira dekne. Dah. Istri Nabi yang diajak ngasuh pesantren itu Sayyidah Aisyah. Sampai Kanjeng Nabi mengatakan, inna ahabban nisa ilayya Aisyah wa inna ahabbar rijal ilayya abuha. Wanita di dunia ini yang paling aku cintai adalah Aisyah, dan laki-laki di dunia ini yang paling aku cintai adalah ayahnya Aisyah, Abu Bakar Siddiq. Kenapa Sayyidah Aisyah paling dicintai oleh Rasulullah? Apa karena kecantikannya? Bukan. Memang Sayyidah Aisyah itu cantik luar biasa, sampai Rasulullah punya sebutan khusus untuk beliau, Humaira, yang putih kemerah-merahan, cantik luar biasa. Aisyah itu saking cantiknya, cara kene no endi yo, sik coba. Lah apa tuwek ngacung yo? Tuwek. Sembuh, bro, bro. Iki ganggu tok ae operator iki. Sik, sik, endi ya Aisyah iku? Gambarane, sik, sik. Sik, sik. Mau kene tuwek-tuwek tok iki. Sik. Kanok, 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 kanok. Sorry, nggak ada yang level. Ya nggak ada lah, nggak ada yang level sama Aisyah. Wah, Aisyah dibanding no buruk-buruk ngono. Nggak ada yang level. Cantik luar biasa. Tapi bukan karena itu Rasulullah paling cinta. Kenapa? Karena Sayyidah Aisyah itu di samping istri, beliau juga sebagai bunyai yang diajak mengasuh pesantren. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dari ummahatul mukminin, istri-istri Rasulullah, yang paling banyak meriwayatkan hadis adalah Sayyidah Aisyah. Dah, Kanjeng Nabi mulangi para sahabat. Para sahabat dua santri namanya tabi'in. Sampai level tabi'in ini didawuhaken farubba muballighin aw'a min sami'in. Pirang-pirang wong sing dikandani luweh iso madai ilmu, luweh iso nampung tinimbang wong sing krungu langsung. Sing krungu langsung teko Kanjeng Nabi sahabat. Tabiin gak krungu langsung teko Kanjeng Nabi, tapi dikandani sahabat. Jadi banyak tabiin yang lebih bisa menampung ilmu daripada generasi sahabat. Maka para santri, kalau jenengan jeli, disiplin-disiplin keilmuan itu adanya pada masa tabiin. Ilmu qawaid, ilmu usul fikih, ilmu nahwu. Sahabat mosok kenal nahwu? Zaman tau krungu ana hadis Abu Bakar Siddiq bahas tamyiz, bahas maf'ul mutlak, bahas hal, gak ono. Kok gak ngerti ya dijak bahasan nahwu ya? Wis gak ngerti ya wis. Nah, terus wis mudun, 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 mudun sampai ke Indonesia, dibawa oleh para wali kira-kira abad ke-14. Ya walaupun abad ke-10 itu udah mulai ada bibit-bibitnya, tapi pergerakan Islam di Indonesia, masuk ke Indonesia itu dalam catatan sejarah abad ke-14. Jadi agak telat ya, mlebune Islam nang Indonesia ini rodok telat dibanding ke negara-negara lain. Islam udah masuk ke Spanyol, ke Rusia, ke Eropa, ke Afrika itu abad ke-7 udah masuk. Ke Indonesia telat, abad ke-14. Makanya nang Indonesia ki lek ono acara opo-opo kok telat, itu sesuai dengan fitrahnya sejarah. Semakin telat semakin Indonesia, lek gak telat gak Indonesia. Ono kiai diundang jam 7, tekoe jam 09, Indonesia banget. Apa maneh wong NU? Apa maneh NU? Undangan Bahtsul Masail jam 8, prakteke mari asar. Semakin telat semakin NU. Kiai NU diundang kok gak telat, gak pantes. Loh, ini karena masuknya Islam ke Indonesia ini telat. Makanya Indonesia ini apa-apa ya telat. Kemajuan ekonomi telat. Teknologi telat. Olahraga. Wes, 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 wes. Nah, mikir wis mati ping pindho wisan. Islam udah masuk ke Spanyol abad ke-7, dibawa oleh Tariq bin Ziyad. Adik-adik santri, sampean kalau ngaji nahwu Nazom Alfiyah, iku duduk karangane wong Bulu Lawang. Sopo sing ngarang apa Nazom Nahwu Alfiyah iku? Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Andalus iku mana? Malang jere. Daerah kopi kono ah. Ndampit iku. Spanyol. Jadi Imam Ibnu Malik sing ngarang Alfiyah iku Spanyol, negarane Real Madrid, Barcelona, Valencia, Atletico Madrid. Apal kulino purpuran. Gregetno arek-arek iku. Halo. Halo. Nah, jadi Islam udah masuk Spanyol abad ke-7. Gitu. Makanya ada ulama besar di bidang ilmu nahwu itu tadi, Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Jayyan itu kota di Spanyol yang dulu menjadi pusat perekonomian, namanya Jayyan. Masuk ke Indonesia jadi Giant, jadi mall jenenge Giant. Lah, mergo Islam nang Spanyol buyar, makanya nang Indonesia Giant yo buyar sisan. Saiki lha wis gak ono Giant. Yes. Gak ngandel ya wis. Islam udah masuk ke Iran abad ke-7. Abu Ubaidah Ibnul Jarrah yang membawa. Makanya adik-adik santri sama lek ngaji kitab Fathul Qarib itu karangannya Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Asfihan itu mana? Asfihan itu kota terbesar kedua di Iran setelah ibu kota Teheran. Dan Asfihan ini kota yang paling ditakuti sama Amerika Serikat. Sampai sekarang satelit pengintai Amerika itu selalu dihadapkan ke kota Asfihan karena di Asfihan ini ditengarai menjadi pusat pengayaan uranium nuklir. Jadi Amerika, negara adidaya, super power, katanya menjadi polisinya dunia, iku wedi ambek nuklir, kalah ambek wong Indonesia. Nuklir mlebu Indonesia dipangan ambek wong Malang, bakso nuklir. Ono bakso granat. Makanya aja kuatir, Amerika gak kira wani ambek wong Indonesia. Indonesia panganane keren, bakso nuklir dipangan, bakso granat dipangan. Nduk Surabaya ono rawon setan. Ya temen, sambele ae sambel mercon. Ayo coba wong Bululawang, tongseng lho dimplok, molen ya doyan. Coba ibu-ibu sore-sore ngletesi jajan ditakoni, "Eh, sampean mangan jajan apa, Be?" "Kuping gajah." Kuping gajah dikletisi kok. Gak kira wani Amerika ambek Indonesia. Gula ae batu pasir. Coba. Wih, sakti-sakti ya ini. Wes, wes, wes. Leh, Islam udah masuk ke Afrika abad ke-7 ketika Amr bin As diangkat jadi gubernur Mesir. Eh, mbok tak ceritani ngene-ngene sampean yo gak paham kok. Ya baik, terus masuk nang Indonesia sampai zaman penjajahan. Para kiai dan para ulama lah yang mampu mengobarkan semangat juang melawan penjajah. Dulu yang membakar semangat patriotisme, semangat perjuangan untuk melawan kolonialisme, kolonialisme, angel men ngomongnya, melawan penjajahan itu para ulama, para kiai, ijen dan polisi gorong ono. Duh, kenapa kiai yang mampu membakar semangat perjuangan? Gini loh, karena kiai itu menjadi ikon di tengah-tengah umat. Segala problem keumatan bisa selesai dalam tingkat kiai. Wong biyen iki masalah opo ae marane nang kiai. Nggih napa nggih? Duwe anak nakal ya mara nang kiai. "Yai, nyuwun anak kula niki disuwuk, Yai, nakale 27 derajat iku." Mari ngono karo yaine, "Wis kono jukukno banyu kolah wudune santri ngono, tak Fatihane, ombekno anakmu, waras nakale." Biyen ngono, "Yai, bojo kula niki meteng wis 10 wulan gorong doboli sian. 10 wulan gak lahir-lahir. Nyuwun suwuk, Yai, cek nang lahir." Akhirnya kene banyu sak gelas disuwuk pendobolan. Ngono banyu diombekno ya perocot, lahir temen. Biyen ngono kok. Wong biyen masalah apa ya mara, utange akeh mara nang yai. "Yai, utang kula kathah, Yai. Iki wayahe ditagih, Yai, delen kene. Kula njaluk donga, Yai, supaya wong sing kula utangi niku lali, cek gak nagih." Ambek kiai ini dikai ijazah, "Wis gampang, wacakno ayat kursi. Wacakno ayat kursi, engko kapan tepak ayat man dzalladzi yashfa'u indahu Wacan sing dawa karo bayangno wong sing kon nutangi. Man dzalladzi yashfa'u indahu, bayangno wonge. Insyaallah lali gak kira nagih. Iku nontok metentenge duwe utang iku. Kate dipraktekno iku. Ayat Kursi sik gorong mandi, tambahi ayat meja. Biyen apa-apa mara nang kiai kok. Utang akeh mara nang kiai. "Yai, bojo kula cerewet, Yai. Wis kula niki serba salah, nduk omah diomeli, gak nduk omah diomeli, kerja salah, gak kerja salah. Kula njaluk donga sing kena digawe mbungkem cangkeme wong wedok." "Wis gampang, wacana iki, cilika cilikem, bumi mengo, cangkeme bojoku mingkem. Sebulno cangkeme lek tepak wonge turu." Eh, dikeki ae, padahal kiyaine sik tas dicelatu bojone. Oh, nek gak tau dicelatu bojo iki gorong kiai jenenge. Biasa. Iki yang blenger dicatu bojo, tapi yo mbok kok sik iso lemu sikan. Biyen masyarakat itu duwe keperluan opo ae mara nang kiai. Biyen. Saiki kiai mulai ditinggalkan. Anak nakal sekarang larinya nggak kiai, ke psikiater. Kiai gak payu toh? Duwe bojo mbobot tuwa wis 10 wulan lebih kok gak lahir-lahir, gak moro kiai saiki. Rumah sakit, dokter spesialis. Spesialisnya iku jenenge SPOG, spesialis ogok-ogok. Lho kan SPOG iku. Saiki wong utange akeh, gak moro kiai, gak koperasi simpan pinjam. Soale wong-wong ngerti lek kiyaine dhewe utange akeh. Kiai wis mulai ditinggalkan saiki. Makane ojo salahno lek kiai dadi tim sukses. Kiai cerdas iku. Soale wis gak pati dikanggokno ambek masyarakat. Wong kula niku pengenane kena pandemi 2 tahun gak ono undangan balas, Gus. Duh, kemarin iki lek diterus-terusno. Padahal santri sing melu aku 1500-an gratisan mangan kabeh. Iki lek pandemi terus yo opo iki aku. Aku wis duwe rencana iki sampai pandemine gak entek-entek, kate ndukun aku. Oh, rambut wis mulai tak dawakno, Gus. Donga-donga wis tak ungkali maneh wisan. Wis pokoke pandemi gak mari-mari ndukun aku. Soalnya nang Indonesia iki dukun prospeknya cerah. Lho iya, wong Indonesia iki prinsipe kalah duit menang wirid. Kalah pangkat menang tirakat. Kalah donga donya menang donga. Lho Indonesia lah ngono tingkat prinsipe. Kalah donya menang donga. Kalah umuk menang suwuk, kalah duit menang wirid, kalah pangkat menang tirakat, kalah rupo menang dupo, kalah rupo-rupo bongko. Kalah rupo-rupo no. Ya kudu ana menang siji-sijine ya. Aduh, gak mari-mari. Wes wes wes. Mau iya. Modon, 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 modon loh. Loh, para pejuang itu banyak ulama, pahlawan-pahlawan nasional, kiai-kiai. Anggite. Sorry Dan. Loh, peristiwa 45 sing mateni pimpinane tentara sekutu Jenderal Malabi dudu polisi, dudu tentara. Santri. Aku roh dhewe pas nonton filmnya. Dadi lho film kan yo fakta sejarah to. Lho teko ndi lek gak teko film? Wong aku yo gak menangi padha karo sampean kok. Modele lek tak omongi kaya gak percaya ae. Wes. Le. Para wali berjuang nang Indonesia yo lewat pondok pesantren. Dirintis Kanjeng Sunan Ampel, As-Sayyid Maulana Rahmatullah. Santrine Mbah Sunan Ampel niku mirip santrine Kanjeng Nabi. Macem-macem. Ono santri putra kerajaan Sriwijaya namanya Sayyid Husain. Adipati Terung. Ono terung, terong. Oh, kuping jaluk disogrok cagak listrik yang Sayyid Husain. Ono santri putra kerajaan Majapahit, Sayyid Hasan, Raden Fatah, yang akhirnya jadi raja pertama Islam di Demak Bintoro itu. Ono santri putra ulama ternama, putrane Maulana Ishaq, namanya Raden Paku, Sayyid Ainul Yakin, yang kemudian menjadi Sunan Giri. Ono putrane piyambak, Maulana Makhdum Ibrahim, Sunan Bonang, Sayyid Qasim, Sunan Derajat. Ono santri sing mantan rampok, mantan begal, mantan maling, Raden Syahid Brandal Lokojoyo, sing akhirnya dadi Sunan Kalijogo. Ini sering saya sampaikan, arek nakal kecekel kiai iso dadi wali, julukane Sunan Kalijogo. Lek kecekel wong sing gak tepak, dadine Sunan Jogo Kali. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Loh, para kiai, para ulama di Indonesia ini bikin pergerakan jalurnya dua, apa? Satu masjid, dua pondok pesantren. Semua. Iki sajane tak terangno kabeh, tapi yo kesuwen. Gak milurun cerewet. Yo kakean. Pokoknya jalurnya dua itu, masjid dan pondok pesantren, terus mencetak kader-kader ulama. Dan maaf ya, pondok pesantren ini satu-satunya lembaga pendidikan yang sesuai dengan fitrah keindonesiaan. Ada satu nilai yang tidak dimiliki oleh lembaga-lembaga yang lain, namanya al-hikmah wal barokah. Ngapunten, ngapunten ya, para pendiri negeri ini, para perintis negeri ini, banyak yang lahir dari pondok pesantren. Jadi pondok pesantren itu melahirkan tokoh-tokoh besar, melahirkan pendiri-pendiri republik ini. Pendiri republik ini banyak yang besar dari lembaga yang pendidikan karakternya adalah kitab Ta'limul Muta'allim, Sulamut Taufik, Bidayatul Hidayah. Sementara pendidikan-pendidikan yang dibilang modern melahirkan dua, satu doktor, dua koruptor. Gak kata terus, no, ndak ono sing tersinggung. Loh, coba pejuang-pejuang, kiai-kiai, ono kiai Imam Bonjol, ku kiai, ono kiai Mojo, pondok pesantrennya besar, santrinya banyak. Ono kiai Sentot Alibasya Prawiro Dirjo, ono kiai Pangeran Diponegoro, nama aslinya Abdul Hamid, hafal Quran, menguasai qiraah sab'ah. Makanya fotone jubahan numpak jaran udeng-udengan. Sampeyan tau weruh ono gambare Pangeran Diponegoro gawe helm? Iku satria baja hitam iku. Ancene kiai. Kok mbok guyu? Serius aku. Mangkane yo, makanya pertama, ayo ditirokne bareng. Pertama, rijalul ummah. Sekali lagi, rijalul ummah, bareng. Community leader, community lemper. Oh, gak kok titik-titik haram, syirik, bid'ah, haram, syirik, bid'ah. Wong iki kapan ngono iki ketara ngopine kurang kentel. Asli kurang adoh ngopine. Makanya pertama iki dhisik. Wis, ringkes-ringkes e. Yang kedua, iku lho mentelengi aku ae. Tirono Rijaluddin, ayo. Spiritual leader. Ayo mbok sakarepmu. Kok suwal-suwal ngiler. Alasane barokah. Ojo kakean takon, kasratus soal alamatus sial. Nek kakean takok nggarai sial kon. Kaya Bani Israil ae to, kak takok nggarai turun adab. Padahal kiyaine gak iso nerangno. Ojo kakean takon, rungokno barokah barokah. Sorry ya. Rijalul fikr bareng intellectual leader. Wes mbok sakarepmu. Pesantren itu pusat keilmuan. Sorry, saudara-saudaraku, saudara-saudara saya, orang-orang pinter yang bukan alumni pondok pesantren, orang-orang pinter yang di luar lembaga pondok pesantren, maaf. Saudara memang boleh pinter, tapi maaf, jangan pernah merendahkan santri. Jangan pernah merendahkan anak-anak pesantren. Santri iki ketoke nglumbruk-nglumbruk, ketoke gudiken. Kukur-kukur gitar ya. Pakaiannya morot modol, tapi ilmunya jangan diremehkan. Kenapa? Karena ilmunya santri adalah ilmunya Rasulullah, sanadnya nyambung sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jangan pernah diremehkan. Sering kepireng, hei, sering kepireng saya ngomong, rungokno toh, sholat subuh itu yang bener nggak usah pakai kunut, yang paling sahih hadisnya mutawatir yang nggak pakai kunut. Sorry, kami orang-orang pesantren punya dalilnya. Kami juga tahu kok dalilnya subuh nggak pakai kunut. Kami juga punya dalilnya subuh pakai kunut. Cuma disiplin keilmuan kami mengharuskan kami subuh pakai kunut, dan kami menghargai saudara yang subuhnya nggak pakai kunut. Ngono. Dikira arek pondok gak ngerti dalile subuh gak ada kunut. Yo ngerti, wong pondok gudange dalil loh. Ngerti dalile subuh gak ada kunut, ngerti dalile subuh sing gawe kunut, tapi sanad keilmuan dan disiplin keilmuan kami mengharuskan kami pakai kunut. Guru-guru kami, kiai-kiai kami nyambung ke Rasulullah. Terawih itu yang benar 8 rakaat. Bentar, kita anak pesantren tahu dalilnya tarawih 8 rakaat, kita juga punya dalilnya tarawih 20 rakaat, kita juga punya dalilnya tarawih 36 rakaat, tapi gak kira payu ndek bulu lawang. Dikira gak ngerti yo, ngerti arek pondok dalile tarawih 36 rakaat yo ngerti, 20 rakaat yo ngerti, 8 rakaat yo ngerti. Sanad dan disiplin keilmuan kami mengharuskan kami untuk tarawih 20 rakaat, dan kami sangat menghargai panjenengan yang tarawihnya 8 rakaat. Hargai pula kami yang tarawihnya 20 rakaat. Ngono bro. Arek pondok pusate dalil. Al hasyarat kulluha halalun. Gegermetan kabeh halal. Ngerti dalile kok dianggap ora ngerti dalile. Salat subuh dikosori loro dalile. Aja atik guyu. Arek pondok dilawan. Sing gak ana dalile iki maghrib dikosor gak ana dalile. Ya apa sak rakaat setengah ngono ta? Makane samari subuh coba di atas subuh. Aku ki ahli poso, hobi puasa. Oke, sampean ahli poso ya ahli poso, tapi nek riyo aja poso. Paham? Ana bid'ah sing makruhah. Iki makane pentinge ngaji, pentinge Yai Lutfi ngrintis pesantren. Gus, terusne Gus. Oh, santri-santri rungokno. Sampaikan oleh Gus Fakhrur tadi, dan saya juga menjadi saksi bahwa beliau orang sangat baik. Beliau alim, beliau abid, beliau arif, dan jelas Yai Lutfi gak ninggalno perusahaan. Duwe perusahaan apa? Gak duwe utange pira-pira. Gak, Gus Fakhrur yo gak duwe perusahaan. Gak duwe. Duwe ta? Enggak ada, Gus. Sik dadi ketua PBNU anyaran duwe perusahaan wisan. Gak duwe. Beliau, ya saya tahu betul beliau mek oleh lemune tok itu. Mek oleh lemune tok. Mulai kecil sama abahnya sama mbahnya udah digembleng untuk jadi ahli berjuang. Mulai kecil saya tahu persis beliau sering diundang ceramah gak bayaran, sering. Lek aku yo emoh lek aku kon ngono. Lah nek iki ngenteni sing ana bayarine yo suwe. Ya memang sudah dididik ahli berjuang oleh abahnya, oleh mbahnya. Ngono. Gus Zaki sampean yo mencontoh beliau, ngerintis mulai dari pengurus ranting coba. Mulai pengurus ranting sampai saiki dadi ketua PB. Yo. Ben dina metu siarane, mari iki terus sing ngomong. Prosoku sekjene Gus Ipul prosoku. Tapi sing ngomong kok iki ya. Aku sampai bingung sekjene sing ndi. Ya karena memang beliau karib, beliau mukhalid sama Gus Ipul, deket sama sekjen. Karo aku barang ya deket. Kulino poyok-poyokan, kulino gojlokan, Bu, sampai kadang-kadang lepas kontrol kula. Ning panggung nek ketemu ya ngene iki gojlok-gojlokan ngene iki biasa. Tapi sampean gak oleh gojloki, gak levelmu. Ngawur kualat kon. Nek gak kualat karo arek iki ya kualat mbae sampean. Lek aku ya mosok mentolo sih aku kualat. Enggak, padha kiyaine kok. Padha kiyaine. Atik mbae jenenge Anwar lho. Ate ndongakno aku iso keliru mencelat nggone mbae. Ayo, gak kira wani soalnya jenengku padha karo jenenge mbae. Ayo misalnya aku didongakno, muga-muga Anwar kere ngono misalnya. Ya nek Anwar aku, lah nek Anwar sing An-Nur 1 ayo. Oh, mbane didongakno elek. Gak oleh. Mangkane diapa-apano gak kira wani, iki putuku iki ngono. Dari segi nama. Dari segi nama menangan. Nyuwun pangapunten.